Tanggal aku mengkon. Jadi panggil nganggo ya nambah batu atau seduluran lah ini. Seduluran, baturan. Ya apa sih ya mene lah, mene lah. Apa sih di pelingkunan misalnya di sing di tuakna, sing di tuakna mesti dianggap Wong tua lah. Wong tua lah unan. Serengi wong pada Jumat Kliwon, apa artinya Jumat Kliwon? Nah, justru kurang aja pada banyak. Garapan takon Apakah malam sakral dah? Ya jare wong sing wong tua-tua mah ya Wong bengen lah ini. Bengen mah. Ya sebenarnya ya kurang begitu paham sih Rang. Kurang mengerti lah. Iya, ning artinya malam Jumat Kliwon, tawa malam Jumat biasa. Biasa. Pasti Tapi ya jare wong bengen ya mesti jare wong bengen menjawab wong sekin kayak ya Malam sing ilok lah. spesial kono. Iya. Spesial mah yampu, spesial ning tentang apa ora ya? Ora wer. Iku kita sing perlu tidak pen buru kukun. Apa ya? Keistimewaane, kelebihane ngono ya. Dan keuntungannya. Ya biasanya mah bakal aja kelibonan ke ya meskipun mending kuburan atau kebuyut-kebuyutan. Satu contoh kan Contoh lah, penggambaran sing umum ya, Sing yang bakal di wong ngalami tua, weruh kono. lah iya, ngalami weruh. Iya. Ya biasanya ya tahlilan atau ya baca-baca. Iya. Ning suatu tempat tertentu kono. Ya apa syaratnya kah? Ya tahlilan bareng-bareng lah Ya, anuan lamun tawasulan. Tawasulan jare wong anu mah ya Angger sing ono. ngobrol namanya ku ngopi-ngopi ku Ya ora. ngopi. Cuman Ya, iku ya yang tergantung sih pasti anu. ana manfaatnya ngono kan. Kemungkinan Di balik titik kuwen ku. Di balik aran keliwonan. Nah, ah. Ya pasti ana sing tujuh ora. Ya iya, ana sing Kita tujuh. Tentu ya apa? kan beli-beli ning malam Jumatan tentu ning malam Jumat Kliwon lah. Iya. Hari Jumat-Jumat biasa mah. Umum. Ya biasa Biasa. lah acara tahlilan, tawasulan. Ora akeh Ora lamun akeh lah. lamun sing teka ga. Hari wong malam Jumat pasti sebiane kan sing kanai teka ora. Terus dibalik keuntungannya kelebihannya ku priwe ku Kang? Ya kita ndre ibadah kan malam Jumat kita ketemu ibadah kan ning tawasulan. Nah, terus kita keuntungannya ataupun kelebihannya kita ki apa ngono? Ya. Dibalik kuwen ku. Empuh. Iya. Ya aku kan sekian umum orang. Ya duduk aduh nih barang emang kun. Apa sih duduk ahli lah orang. Duduk ahli Ya kan ya kayak orang bega saya kisah kian kan pada ayo cek libonan. Maka Ya emang pengen kira ngalami, ngalami kelibonan, ngalami mu cuman kelibonannya kayak reang, pengen lagi cilik mah ya semacam kayak uang kekeluargaan bae lah. Oh, ya cuma Barang sama cuma silaturahmi, apa. Silaturahmi. Tapi kan kayak sampean pernah sing ngalami jalan kliwonan, pasti kan kita jika ki memiliki apa ya? Sing dituju lah. Ya tujuan sing anu ini mah ya kekeluargaan iku sih barang. Mau konon. Katanya kan mencari ibadakannya mah apa kita keuntungan yang jaluk keberkahannya ta. Nah, ya, Iya, ya, pokoknya keberkahannya. tergantung tujuannya sih. Iya, barang. bener manusia kabeh yang kono. Tergantung tujuannya. Apa sing tujuan kita iku pasti ana kudu ana manfaate. Iya, betul. Ya, Ya makanya kita ki sing jomblo lagi tentang mengken ki ya durung mengerti mengerti pisan lah. Ya, Wong kebanyakan ning pada kono ya kliwonan. durung ngerti ya irangi pada durung paham. Ya pernah sih Kang kita ngalami kliwonan ayu ya. Iya. Ya ngono lah kita ki tujuan priwe meng kliwonan ki. Ya cuman kita tawasulan, ngobrol. Nah, Masih terus ngobrolan. Kita yang sing sing di manfaat kita ki apa? Ya tergantung tujuannya. Iya, tergantung sing dijaluk, kita tujuan priwe, apa sing dianu. Enggak. Pernah kita pengalaman mengkonon gitu kan. Ya pad. Kayak orang ya pengalaman orang ya ku mengkonon. Maka ya paling yang nganggo ya nambah batur atau sedulur, Maduluran lah seduluran, intinya. Baturan. Cuman keba Paling ya akeh sih ya kenapa sing mau mene lah, sing mau mene lah. Ya, apa sing di Kliwonan misalnya ning sing dituakna, misalnya. Sing dituakna, sing dianggap Wong tua lah. Wong tua lah ngono. Sing duwe ya kelebihan lah, kelebihan apa, ya mbuh kelebihan apa-apa mah. Durung weruh kan, ya. Durung weruh. Heeh. Ya kita ki jare makun tentang bahas ki durung mengerti anu, cuman ya pengalaman sing jane pengalaman kan weruh. Meng mene ya pernah konon ya. Sing ayo cek Kliwonan mengkene kita ki priwe? Ya ana sining tempat ibadah kene kayak ning Kebuyutan, pemakaman, iya, kebuyutan. Sing ning ya pesarian lah. Ya, intinya mah. Pesarian. Bahkan ana sing tekang sing nginep ora. Jaluk keberkahane sing Keberkahane. Kono kebuyutan. Baik, barang mah sing jarane keuntungan kelebihane ku ngono. Ya siji njaluk keberkahan, Kayak sing uga lamun sing kita wis ngulu lah. Heeh, jaluk tujuannya kita sesuatu apa sing dituju paling. Ya tapi ya mengkono tetap tujuan sing anu mah ya ning pangeran. Ya iya, tetep Jaluke mah. Kang kuasa. Ya sing duwe segala-gala ku ya kuwen. Cuman lamun ibarat kata mah kita meng tempat Ikhtiar lah. ngono, ikhtiar. Pasti kan ikhtiar kan ada perantara ya. Tetep jalan kang kuasa. Iya. Segala sesuatu be tetep kita jalannya apa tanpa ibarat Tanpa ikhtiar, nah, tanpa ikhtiar mah ya tetep tetep jejaluk ya tetep lah ning tetep bagian kane ibarat kene kita njaluk ning kono tetep kane kan nyampe kena. Iya, ya tetep bae anu mah jejaluk mah aja ning kuburan. Ya iya lah tetep. Ayo jaluk ning kuburan mah. Lah berarti Oh, kan jare wong zaman saiki mah musyrik je. Iya. Jaluk kuburan apa dan ini lah. Cuman kan perantara. Nah, kan wis sebenarnya mah. Wis ngulu lah lah. Karena apa? Ya berarti kan kita sing kita mengobrolkan berarti kan terbuka lah. Iya. Terbukaan berarti ibadahnya lamun kayak kita sing tuju mono kita njaluk ikhtiar syariat tetap tujuan karo kang kuasa. Tetep bukan kita yang jaluk dalan. Dalan. Lamun cara kan mah kuncine kono. Sing wis duwe pengalaman. Ya priwe kan tetep sepira anu we jare wong tua mah. Iya. Ya tetep tujuan memang wong tua dikit. Nah, kun justru kun karena priwe bega wong tua mah lebih utama. Lah iya. Utama sedurunge karep ngendi mbu mendi ya kudu wong tua sijiku. Wong tua. Wong tua. Ya wong tua mah priwe bega sing beban sing awal sing kita awal ning kandung ngurus. Ya iya, hari tujuan sing mung pasarean mah apa makan nomor 24 jare kita sih. Ya 24 bu selawe lah. Sing utama ya wong tua Utama dikit. wong tua. Aja sampai sedurung ning wong tua wis mana-mana mana dikit. Dikit. Wong tua di karakna. Nah. Aduh, ya aja sampai. Aja sampai priwe bega wong tua masih Wong tua apa bisa mana wong tua ngelahirakan kita. Sing wis laka. Nah, bunda sing wis langka. Mungkin arep nyekar ya mana apa endi ta wong tua ditinggalaken. Wong tua dewek mah sisi Ditinggalaken, aduh ya. Ya bagi kita mau ora bisa ngono Kang terang. Ya iya, bener mengkonon. Priwe ge satu jalan kita ibadah kena pengen apa, pengen Pengen apa, kelebihan apa ya. atau apa ya. Tetep wong tua wong sing tua dikit ngulu dikit. Jaluk izin wong tua. Nah, setelah aja mau wong tua mau nyekar dikit wong tua nah apa ya. Iku dalan lah Tahu. anu mah heeh. Mendi kayak mendi. Los ya kun bagi reang. Ya emang bener. Emangnya seharusnya iku mengkonon. Makanya kita bahas mengkonon ku ya kita pernah ngalami dewe, sedangkan ibadah mau mah kita ki sindarane wong tua empu konon Kang. Nah, makanya kan ibaratnya karena setelah kita terbukaan, kebuka. Nah, nembe. Tetep dedalane kita mana-mana ke wong tua dikit. Wong tua dikit. Karena kita sing berkahi, sing priwe ga tetep wong tua. Wong tua awal mulai sing awit mempelajari mlaku. Sing mempelajari a e u a i, u, a, o apa ya. Ya iya. Wong tua sing Mangane nuntun-nuntun mengkene ya. Ora. Ya sing pertama ndulangi kita ya wong tua. Wong tua. Ngono nek. Nah, kita ki oh iya wis mengerti keterbukaan. Makanya kita ya ibadah sekian ya jadi jarang lah ibadah kena jadi jarang. Emang ibadah kena priwe bega wis jalan keluar mending wong tua. Ya wong kah pada kliwonan kayak kita kepadan ini mah. Sering Ya kliwonan. Ilok kliwonan apa Ya, cuman kan kita ya apa arane gini. Barang wong melu-meluan kayak kodok ke. Nah, apa jare kuwen mokono ora? Tapi kan Apa jare kan ngejak? Bagianan kodok gare ku kana. Kenile kan. Ah, Ya ibarat kan kayak dua pemikiran dewek kan. Setelah ning kono setelah ning lokasi ya. Nah, mbak pemikiran masing-masing kin mengkenen ora kan. Ana sing kanda-kanda baya Ana. ana. Sebatas ngopi-ngopi biyake. Ana. Ibarat kan aja jalukan biana. Ya kadang-kadang nih sing ning kuncen jora. Nah iya, iki kan carane mangkenen ki ngono. Mangkenen. Pengen kita ki bahas tentang mengkono ora. Kita ki ya intinya mah pengen weru kah? Ko libatakene. Ya dudu sih pengen weru, dadi pengen bareng-bareng weru. Nah, intinya mengkonon. Artis, artis sebenere. Iya, kayak jare dheweke kaliwonan ya mengkonon ora. Kayak jare reange ya kaliwonan ya mengkene. Ya, ah. Ya karena kan dua pemikirannya. Wis ngalami kabeh lah. Nah, Kaliwonan versi yang kono ya mengkonon. Mengkonon. Versi orang kaliwonan ya mengkonon. Mengkonon. Nih. Berarti kan anak satu tujuan yang tertentu. Cuman arti suatu malam Sebenarnya. Kliwon ya, itu apa? Ya empuh kono. Kita ki. Akeh kan wong pada ibadah kliwonan, kliwonan. Emang ana sih tuju. Tujuan ingin mangkan-mangkanan. Cuman kan arti iki malam, Apa sih? Bahkan anak kan malam satu suro kian orang kan. Ngadu sikian, Nah. ngadu siapa, ya, gaman. Ma ibadah nem Sing dia gaman ya diadusi gamane. Oh, ono. Tapi kita ki sing jare malam Jumat ki apa sebenarnya arti malam Jumat Kliwon? Jumat Kliwon kuja malam Malam istimewa sakral ta, ta. Istimewa. Iya. Kayak kayane mah. Kayane mah yang bu malam sing tentu wis sakal nemen pokoknya ora. Si malam bengi bengi sungil lah. Nah, bengi jare wong sungil. Tua mah, wong tua bengen mah ibaratnya harus nang Jumat Kliwon aja Iya, metu jeung ora aja kaya. kelayaban. Iya. Buat anak lindu. Kuwen ku ya sing durung mengerti ku. Hari emang hari sering hari jadi kayak pernah orang kliwonan mendi mendi cuman kan arti ya ki. Ya durung sing weru kono. Ya perlu kita bahas perlu ki apa perlu takon sing Nah, sing luwih tua. Sing luwih weru lah. Hari sing luwih tua mah pirang-pirang. Oke, anu mah. Oke, sing luwih weru lah. Luwih weru, luwih paham. Jadi sing Jalure malam Jumat Kliwon ada pirang-pirang versi lah. Oh, kuwen ku. Ana sing versi wong Jawa ya makanan Kliwonan. Ana versi wong sing bahasa golongane ulama lah. Ulama misalnya ya makanan-makanan. Tanggalnya beda-beda. Iya, beda-beda. Anu, ya bagi kayak orang mayambu wong awam Iya. ora Cuman harus bes ngikuti ku. Iya, meluan. Iya, tapi kan wis Tapi ibaratnya mah tapi ya weru lah. Weru. Weru yang bahwa oh Kliwonan kumkonon bawahnya. Karena sing dituju lah kan. Utama mah. Cuman ya kun sing pengertian arti sebenarnya ngono ya. Kita ki sing dulu mengetahui singet kita awal kliwonan kliwon kliwon apa arti kliwonan ki. Kun ya ibadatkan memang ya kliwonan ya satu tujuan mono. Ibadatkan mau mene. Cuman ya kun ya pernah ibadatkan kayak kita ya pernah. Ya, Lagi. sing kebanyakan mah ya mengkonon sih, kliwonan ku ya tahlil-tahlil, Tahlil. Baca-baca ayat-ayat Al-Qur'an, tema mengkonon. Jadi iku pada barene karo kita ibadah lama secara tahlil satu tahun. Contoh penggambarannya kita meng si A. Ah, Berarti kan kita mau doakan lah. menuju ibadahnya menghargai ataupun mendoakan. Iya, mendoakan wong Doakan sing wis wong sing wis langka, ulu. Sing wis tua intinya mah. Iya. Namun secara anu mah kayak wong tua. Sing wong wong linwi lah. leluhur lah. Apa sih arane linwi ta apa sih wong bengenku? Ya kan lamun zaman seki kita menurut bangsa leluhur kita lah. Leluhur lah. Buyut-buyute. Buyut-buyut konon kan. Sing wis ngulu, Kayane sing sih. sing ilmune wis Sado, Bro. Aduh. Ya bu aduh emang aduh mendi-mendi ya. Ya buktine akeh ora pada ado-ado ku. Ya iya. Ada memendi-memendi. Ah, Kalau wis mengerti kita ibadah kan ya anu maka buka dewek kan, Kang. Ya iya, anu, Ya, cuma kan artis kena mungkin. Sharing lah. Sharing lah, oh. Sharing, sharing. Kayak dikaki mengkenen ya. Mengkenen. Mengkenen ngono. Berarti lamun Jarang kono ya mengkenen. Berarti lamunan tujuan ibadah arti sebab arti pengertiane lho nam mah. Berarti kita tujuan kliwon iku mendoakan apa sih wong tua sing ngulu. Ndongakna iya ndongakna wong sing wis lakang ngulu lah. Tapi anak tetep ana doakna ka kana lamunan sing caran guru kunci mah jaluk kan. Ah, un wana kenapa sih Mentok-mentok ge murah kan. Mentok ge mah. Ya iya. Ya jejaluk ke mah apa sih? Iya, ya jaluk paling ya. berkaiku jaluk anu berkaya nih, wong sing wis ning kono lah. Musi buyute ning kono sing ana ning kono. Sing gono. Jaluk donga. Iya. Jaluk keberkahan, pitutur lah. Pitutur, jaluk dalan lah. Jaluk dedalan karena kita Dedalan. Kita ning urip malam dunia ya kudu dedalane jaluk perkara selamat. Ngono. Wis mengerti berarti. Iya.